La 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 la. Piye-piye kan SD gacoan dhewe ngene iki. Wis to. Panggah ayam. Pikiran kemrungsung ya ora krasa kemrungsung. Engko dina Rebo aja kesusu gapro. Ngono ya. Kuwi tok gantenge. Ding ding lang ding dong dang ding ding dang ding dong. Mlebu kene dhisik ya, jemur dhisik ya. Rohim, Rohim. Lho diomongi kok kaya ngono to? Aja ndablek to. Oke ya. Sing kalem to, sing kalem. Sopo to ngebel barang iki? Memet. Piye, Met? Ya dina Rebo to. Gak iso iki jadwalku lho padet. Tembe ae tak dus iki. Ya saiki berjemur to. Lah wong pitik jawara kok mau ubari lho. Rebo Rebo. Padet. Oke. Lah iki kacang iki wae ndi to? Lah kacang kok ngelimpret kaya ngene to. Lah ngono pesene telung bongkok iki ora ya apa ya enek. Pitik mau weling pitik larang iki bro. Bolot. Ya. Lah kok iki nyapa to, Lot? Kaya ora ndek kerjaanan ae lho. Ya hayene kok wis mae kancane iki. Kowe ora paham aku to, Mbloh. Kerjana nomor 4 nek aku. Ya pancen sip. Lah terus kowe ngopo arep rene iki mau? Aku ndek iki roh kowe nggo pitik iki oh apik apa larang. Ya nek tak jelasne speke kowe jelas geblak to, Lot. Berarti larang to, Mbloh. Lah nek iki regane 1.750.000. Larang to tibake. Lah iya to. Iki kelase wis improt. Heeh. Nek nu tak balik dhisik ya. Balik. Oh iya wis ah. Ngono tekok. Titik mahal e. Kayane situasi aman iki. Iki gombloh adoh kayane. Iki nek tak cekel 100% aman iso
tuku klambi lebaran. Pancen pitik celeng.